Wahai pemuda, wahai pemudi, ingat, jangan kau merasa paling pinter. Kowe sarjana, pendidikan akademismu tinggi. Betul? Neng, kamu jangan merasa pintar, jangan merasa paling benar. Karena apa? Sak pinter-pinter mulai, sak pinter-pinter munduk, kamu masih kalah pengalaman dengan yang sepuh-sepuh. Betul? Kula aja dumeh kowe. Dan yang kedua apa? Sepandai apapun kalian, sepinter apapun kalian, setinggi apapun kalian, mas, mbak, jangan pernah kau menganggap. Wes ngono kuwi. Halo. Aku lali ya, Pak. Walaupun pendidikanmu tinggi, mas, walaupun kamu sarjana S1, S2, ingat, Bapak Ibu, ojo sok kowe nyepeleke. Jangan pernah kau menghinakan, jangan pernah kau meremehkan, jangan pernah kau merendahkan orang yang kau. Aku arep ngomong banter, ngomongnya ngulatke aku terus. Halo, kali ini gak? Wahai, siapa mau? Wahai pemuda, wahai pemudi, walaupun pendidikanmu tinggi, walaupun kau sarjana, akademismu baik, tapi ingat nak, jangan pernah kau meremehkan, jangan pernah kau merendahkan orang yang kau anggap paling miskin di tempat ini. Jangan pernah kau merendahkan orang yang paling bodoh di tempat ini. Karena apa? Mungkin mulyamu, hebatmu karena orang-orang miskin itu, hebatmu karena orang-orang bodoh itu. Masuk ke karep kula nggih. Contohnya ini. Pengajian dalam rangka cah nom nom dalam rangka nyukuri cah nom nom. Apa godak cah nom nom ngedeke brak ngene iki? Godak ora? Sing ngedeke ya wong tua-tua kuwi. Dong ora? Maka sepandai apapun nak, sepinter apapun nak, jangan pernah kau menghinakan mereka. Keli bukanlah seorang mubalik yang hebat, bukan. Uloli keli kowe aja nyepeleke tukang son kowe. Nang gono operator kono didudul maplek telakmu iso njiglok. Terus nggih, Pak nggih. Iki kowe eloki mergo tukang sone sing apik. Mula kowe aja nyepeleke tukang son lek keli. Kono didudul ra nganti sak detik telakmu monyor-monyor. Iso modar kowe. Masuk karep kula. Kula monggo teman-teman sekalian, ayo sing kompak. Nggih, aja dumeh kowe dadi wong pinter. Nggih. Nek kowe ra iso bener. Mula wong pinter kudune bener. Masuk mboten? Lah sing kompak. Sing pinter ngilmune. Sing sugih bondone. Masuk. Sing rasa tenagane. Sing wis sepuh-sepuh ya donga pengestune. Insyaallah dadi, Pak. Masuk. Tapi ana wong, Pak Gian. Dijak rapat ra teko. Jaluk urunan ra urun. Jak kerja bakti ngeduki dopo ya ra teko. Ning kakean cangkem. Mula iki ora nek iki wonge ra teko. Ora wonge ra teko, tapi anu omahe cerak masjid. Oh, betul iki wonge ngrungokke ning omah. Pemuda-pemudi sing gelem neng masjid, sing gelem makmurke masjid, insya Allah itulah pemuda-pemudi yang sesungguhnya yang mulia. Betul? Masuk.
Masuk nggih. Mula nyuwun ngapunten, ini sangat luar biasa. Ini apa ini? Irbamu ini disupport kali sepian sing sepuh-sepuh luar biasa. Tepuk tangan buat Irbamu. Nggih. Maka harus punya tanggung jawab Mas Jomur pengajian malam hari ini tok ning kowe ora tau ning masjid. Ngopo kowe ngeneke syukuran ngene iki diundangke mubalek apik. Engko subuhan ra. Hooh. Ayo. Cah nom iki sing semigrak ngono lho, ora klumbrak-klumbruk telek ngono kowe. Lah iya. Mboten apa-apa nggih Pak, kula semangat pemuda niki. Gen saya pantik dipantik gen gemringah ngono lho. Lah mulo aja sok seneng enok. Kadang-kadang begini Pak. Kadang-kadang kita ini sudah di zaman modern ini kadang-kadang otak kita ini rancu. Beda ke halal haram niku sudah sulit. Biasa, lumrah, wajar, railok niku sudah hampir hilang Pak, tabu. Contoh misalnya ana cah nom-noman ora tau metu-metune ning masjid, salat jamaah, irmas, irbamu. Malah ana sing muni cah nom ora tau metu, ya Allah. Nek ana wong nom kluntang-luntrung guda-gudu nggo gitar dem-deman, malah muni biasa wong cah nom. Iki lak wis turun dulu to. Masuk. Cah lanang wedok runtang-runtung goncengan ngalor ngidul ngalor ngidul ya dianggap biasa wong cah enom. Wis gen krasa wong terus meneng macep. Wong nang isor lampu masuk. Oh berarti aku. Aja dupe suke banjur do. Aja dupe suke banjur do. Benda iki mung nyile besok bakale. Benda iki mung nyile besok bakale. Selawat Mas. Sing lomo bondo mur titipan Bapak Ibu. Aja kenceng-kenceng gone nyekel duit. Ndenengan iki pun sepuh-sepuh nyekel ditake wis ra patut. Dong ora. Nek kula lak jek 6 nggih Pak nggih. Nek kula jek 6 kok. Nek tuwek-tuwek niki nyekel ditake wis ra patut. Wis wong do ra percaya. Kula ngapuntene Bapak Ibu, monggo yang merasa kaya, yang merasa berlebih, ayo disedekahke, ditasarufe untuk kemakmuran Mas masjid. Ngaten nggih Bu nggih, monggo modelnya kayak apa monggo terserah. Aja kekencengan nggone nyekel duit, engko nek kedisian pati jenengan sik nggawa bondo akeh, ra urung dienggo rebutan anak putu jaman sakniki Bapak Ibu. Bocah sakniki niku kon nyambut gawe males ning pingine sugih, jagake warisane wong tuwa. Masuk. Aja dupe ayu banjur do. Lah kok malah ngono. Ya maksudku ngene lho upamane kula ki muni aja dupe ayu banjur do. Nuki biasa wae kene ini rasa ubah. Aja dupe ayu banjur iki ge apa iki lho biasa wae. Oke baleni awas anggere diubahke tak duwi tenan. Halo. Aja dupe ayu banjur do. Aja dupe ayu banjur do. Ayo yang rame tuhu besok bakal di